pamintaku Munia ndang munia nek wani 50.000 lho ayo Nimas sido asih atut runtut tansah reruntungan gamanmu ning endi Mas gamanmu ning endi oke ana sing teko ya oh iya sing lagune aneh gamanmu no Yuli ora ngomongi gaman to gaman tak kok gaman kene piye to ado-ado orang ku gaman ya gentenan iki jenenge iki ora anu ora ya kok gabong tak jimuki kawe goro-goro Pak RT ayo ing sarena sawe ngene aku nek muni iki rezeki iki sing anu klakepan awet mau lah ngapa ambo andano tekonono ngapa ki datan genggang seremput lamun adoh caketing hati ya ayo oper yen cedak yen cedak tansah mulat sida asih Indomimi lan mintuna ayo nimas bareng angayai wajib sida asih yo aku kang setya satu nganti saiki
Nduk, Dalem Pak De. cocok karo kahanane ya, Nduk Kados ya. pundi? Wih, jan elok. Kadang-kadang Mara Tresna ki kok. Luar biasa. Luar biasa. Dasare tamune nggih banyu mili. Yo, alhamdulillah. Aku kang setya satu nganti ibarate kembang Mas. Iya. Panjenengan dadi napane? Ah, Nah aku dadi kembang panjenengan dadi napane? aku dadi ki mbak anu kumbange. Kumbange? Heeh. Lho kok iso lho? Heeh noh. Lah nek kumbang terus ngopo? Entup. Ngentup. Iya. Kayak nek ngentup nggon apa Mas? Ya kon jerone. Kumbange nakal. Kumbange cemplung kayak Mbak Kauni ngono karo Mas Erin. Jan. Nek kowe kembang aku kumbangi terus ngentup. Ngono. Heeh. Terus dadi kembang meneh. Oh, kok Dadi bulek, kembange akeh. kok ngono lho? Iya. Dek, Dalem kembang sing iki warnane apa? putih. Kok putih lho. Loh, lha apa iki? Kuning. Oh, matane. Kok Iki teko putih kono lho, ta ya? Mas. Wong kembang kok ya Iki teko putih kono. ya, Mas. Oh, putih. Putih. Niki napa, Mas? Abang. Iki Heeh. merah jambu. Oh, merah jambu iki ngene iki. Handi Au. kepa ngayomanku lah dapatin kus Milan. Miturno. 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 Miturno.
Ruming mulat padetan. Ruming mulat Prohapsari Ruming mulat Prohapsari Swantenmu apik, Mas. Lho kok bis-bisan Pakde. Nismu kangmu Sing lanang seniman sing wadon seniwat kayane mumpuk janji sabar waton langgar susu sawahe jembang-jembang tarine lemu-lemu elola Dek Kani wonten dawuh Pak De. saya karasa wis kaya ning gone dhewe ning Jawa ya Nduk. Iya. Ya. Niki Bapak Ibu dipersilahkan monggo nomor teleponnya sudah ada kartu namanya di sini. Bapak badhe nyekar Nah. monggo. Monggo Pak De. Rasule mandang suarane apa setia ning kelakon yang ning kelakon monggo Pak De Monggo Bapak jumeneng. Umpama mundhu tarukmi wong ayu. Oh nggih. Pangapunten niki rada kelalen klepian. Are gara-gara Pak Bagong iki lho. Monggo. Taratam tu tak tu. Minggu kudu sama Cakepane kok malah lali ibarat wong numpak perahu. Nggih. Saking penake nggih, Pak. Lah iya. Oke. Lu mampah tanapa Suara sulit.
kala ngedhe gak tegane kambil ijo bedane sing dibojo ning aja loro apa kudu loro niku mun biasa. wis biasa Tegane yo ngambil kuning. oh iya bejane sing lagi nyanding. Oh iya. Nanging kudu eling, gak ngono to, Mas? eling, nggih. Mring peparing. Oke. terus apa wong ayu kok Temah. yo iya bener Oh, pripun? Pripun? diceblokke ning apa Derek. Derek paketan mawon. si kucing apa liyane Malah dikenake. apa ninggal katresnan padha Mandek mawon, mandek Anu. riyin, mandek Hah? mawon. Mandek mawon mangke gantos lagu. oh mandek ganti Monggo dipun tutup, Pak. Tamah nek sing piantun sepuh-sepuh ngene iki mbombo jek dong lagu ngene iki. Ngoten. Satu celup. Pesan katamu aneh kono kae kawan-kawan aneh Mas Bagong. Dalem. Nggih, pun kula hae, Pak. Santai nek kalih kula. Nggih, nggih. Nggih. Mangga. Aku asik Moro Tresno Sareng-sareng serah putus jantung. Akali tau
Muga Gusti tansah amarna dadi srana usada lara asmara. Piye HN-ne Mas Bagong mantep ra. Alhamdulillah. Mantep Nggih, alhamdulillah. kula lumpukne riyen Pak De. Tak lumpuke sik pokoke. Iya. Nah. Aku nganti Ngaten Mas Bagong nggak saged kula aturaken Nggih, Pak bilih De. anggenipun atur lipur monggo dipun lajengaken.